Mula kabeh wae supaya padha samapta sawega lair lan batinmu, nanging tetandingan iki mengko ana pernatane. Yaiku sepisan pendadaran iki dudu papan memungsuhan sejati, nanging iki mung mligi kanggo dadar spira ta nduduane nggone padha beguru. Kaping loro, sing melu iki mengko ya mung murid saka 5. Liyane murid paguron saka 5 ora oleh melu. Kaping 3 diwenangke padha pamer keprigelan, kepinteran, kadigdayan lan ulah gaman. 4 kena gawe lara nanging ora kena gawe pati. Adu karosan mung kudu ijen padha ijen, ora kena kroyokan. 6 kabeh kudu jujur, ora kena goroh. Ora kena goroh. Kudu jujur. 7 nggone tetandingan yen siji wis rumangsa kalah, ora kena diterusake. 8 gaman sing digunakake ora kena dicampuri wisa. Dene sing pungkasan sadurunge padha tanding iki mengko ora kena mendem. Ora kena minum-minuman keras. Wah. Monggo wis tak cepaki. Oprosan. Jebul ora oleh. Wah, pahit-pahit. Yen sekirane wis padha cetha ngene padha nampa dawuhku, iki mengko tumulinggal padha tindakno, ya Ker? Mambak sang para marta tu pandita kang wus limpat parama widyang sanyata mangguliring kasarjanan inggih sampun kados trewaca dawuh timbalanipun Bapa Guru yen mekaten kula nyuwun pamit Bapa Premban. Wah yo Durna bapakku ngestokke dawuh aku njaluk pamit njaluk pangestu Durna bapakku nadyan pun permadi ugi nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Bapa Premban. Kula inggih nyuwun pamit. Nyuwun pamit Bapa. Anak-anakku kabeh wae. Ingkang padha surtiting ati-ati lan aja padha lali marang kabeh dawuhku ya, Nger. Anak-anakku Kurawa lan Pandhawa. Bondo donya sebab nuwun sewu kula niku urip sak derma mung nglampahi urip ora nguyak sugih kula ora nguyak ndek derajat pangkat kula iso urip mumpun alhamdulillah. Dadi nuwun sewu kula sagah sak biyantu kalih sampeyan watone niki mengke panjangkanipun para bendara kula para Pandhawa ingkang sami rawuh wonten mriki pun rampung. Lho Pandhawa Rama mrene duwe wigati apa Semar? Karo kowe duwe wigati apa? Lah kok ampuh men.
Niatasi kowe derajate gedhi bal 17. Lah kok kowe disambati karo ratu agung klebu aku. Wah, la taala. Elok tenan kowe Semar. Ha nggih. Mungkin dados ning ngawuningan para Pandhawa rawuh mriki niku kepengin miwiti mbangun negari Ngamarta. Kamangking kepengin dipun bangun mriku dipun miwiti saking Karang Pradisan ingkang badhe dipun bangun mriku Karang Adem langkung rumiyin. Pramila nek sampeyan sagung ngentosi mengke kula tak sowan piyambak teng negari ing Pulau Gedhah Kencana. Watonipun rampit, watonipun rampung pun sasi nampura-pura ingkang dados gegayuhanipun para Pandhawa sinuwun. Caca montap lir kinentat tuka yayasinepe netra kocak ngondara andir meja tukane rasa narpati umri wis kocaeng rawes pindha kembang ora wariyen sinaben mring sagedheng Walatala panus maning jajalanan seketaning bawana iblis lanat barat Semar yo tumeh Pandhawa kuwi juraganmu ngono kuwi tumeh Pandhawa kuwi sing meneh urip Jumangkahang rasa sesumbar kumalu duguntur ketuk umup kang jalani dilumembak penyu kumambang ladalah Bung Titiwang Kalarudra Mas Patik Araja Dewaku Gok Wilung wonten dawuh sing ada apa tuan? Mumpung iki ora ana wong sepi durung ana sing wani munggah blabar kawat janget sinencang aku tak takon karo kowe kok nggih ajeng tanglet napa yen panemumu nggonku nggelar sayembara perang iki muturut kowe piye kuwi menika nggih pun cetha menika pun cetha menika pun jelas Menika pun valid. paduka menika badhe Sikra kang bala tumingal perang campuh samya medali ler tadet wileting gata Daiwanggung manguncang niti Binjang sangaji mijil adinyo ngedali wus nanging wontenipun kahanan bibrah menika inggih awit wonten tiyang ingkang angka 3 karmu kahanan Boma bibrah menika kula kinten ugi wonten sambung rapatipun wonten tiyang angka 3 tiyang angka 3 pihak ketiga anu maksude ngono to inggih kasinggihan sing cetha ora jelas ora
pihak ketelu. Inggih kasinggihan mekaten. Mongko sedaya menika tasih kula warga saru dinulu yen to kula warga Ndarawati bibrah kados mekaten. Gusti Kresna, aku tak takon. Banyu ki mrene nanti? Inggih. Mangandhap Koko Prabu, Yai Kresna apa ora kelingan? Nalika arep dhawuh karo Yai Rukmini Setyabama, kuwi rak mbok rewangi laku bedang mlumpat pager, mbabah tembok ya ora. Kelingan ora? Dadi wis sak lumrahe yen to samba ya ngono kuwi merga turun sapa? Turun kowe. Ora turun liyane. Inggih. Nanging kula rak sami-sami legan benten kalian Sombolan Haknyanawati. Wah kuwi jane perkara legan karo ora kuwi kesenengan kok. Inggih Koko Prabu. Padha wae tumrap aku. Lan meneh Yai. Ana paugeran wilanganing katresnan, wilanganing gebrayan gung, sedulur karo wong liya abot sedulur. Sedulur karo wong tuwa abot wong tuwa. Wong tuwa karo bojo abot bojo, bojo karo anak abot anak. Anak karo awak kuwi abot awak. Kuwi pathokan. Dadi yen tumrapun Kakang saiki gumantung Samba kepiye? Wis mantep tenan apa durung? Samba, lunten maring adawuh. Apa jeneng sira wis tresna kelawan mbakyumu Haknyanawati? Merga yen nganti iki mengko upamane Punwa ing Mandura mbelani marang Samba nanging tresnamu jebul mung tok nggo dolanan, ora ana paedahe. Aku mung ndumbani wong sing seneng dolanan katresnan. Iya, kula nuwun pamunten wae. Kabedhela dada kula inggih namung dhateng diajeng Haknyanawati katresnan kula. Oh Prabu, malah dadosaken kawuningan bilih kelenggahan menika Mustikawati nggih Haknyanawati dipun tarungku wonten salebeting gedung gedhah. Sagedipun uwal menawi dipun tamani pusaka senjata cakra saha senjata negala. Ingkang mekaten, Rama Prabu, mawantu-wantu ingkang dados panyuwunipun ing putra pun Kusuma Kilatmaka, paduka pun Samba keparenga, kula badhe nyuwun ngambil kagungan dalem pusaka senjata cakra kangge angluwari Kakang Mbok Mustikawati kok Prabu. Kagiat risang kapirangu Renanggul kinembet kembet dosang reknaning bawana Yasi tukang walang ati Yasi tukang butuh kering Yasi tukang ana sing tias ing Samba kutung ing nalar landhep dengkul ki ya sira iki kudune sira tanggap marang kahanan iki mulane Haknyanawati nganti disingetake ana ing gedung gedhah iku supaya jeneng sira aja nganti caket kelawan Mustikawati ya Haknyanawati nanging sira malah saya nekat dadian sira bakal nyuwun ngambil senjata cakra kepeksa pun Rama ora bakal maringake pun Rama ya ora bakal ndumbani marang lekasmu merga yen lekasmu iki yen kedlarung sisip sembir kurang bejane malah mung bakal nggelandang carang saka pucuk Samba. Yai, wonten dawuh Prabu. Tak kira ya wis ora kurang-kurang nggonipun Kakang melu ngudari perkara iki. Lan anane Samba bisa sambungan katresnan karo Haknyanawati iki mestine ya ana sabab musababe lah. Yen Nyai Kresna malah mangku asta wisuh lumuh perkara iki tegese ora ndombani marang Samba. Banjur ana ngendi durunging tembung anak polah bapa pradah. Koko Prabu. Wonten tembung anak polah bapa pradah nanging ngaten menika rak inggih kedah ningali polaing anak langkung rumiyin yen polaing anak menika tumuju dhateng kautaman wajib dipun dombani nanging yen polaipun anak menika nalisir saking bener nerak pacak nerajang wewaler tiyang sepuh kok malah dombani ngrajangi menika kirang bejanipun tiyang sepuh malah saged tetel derajat lan pangkatipun dadi cetane Yai Prabu Ndarawati ora gelem sarta ora saged dombani marang Samba lan ora maringi ngambil pusakamu senjata cakra. Nun inggih, kula nuwun sewu kula mboten saged kok Prabu. Lah yen ngono sing bakal ndombani sapa? Kula nuwun mapunten. Wong salwangsul tinimbanganipun wonten tetembung kriwikan dadi grojokan gegoyon dadi tangisan. Awulung sak mangke kula negakaken dhateng Samba pisah kaliyan Haknyanawati lan boten bebudhek banyu bening kawontenan Traju Trisna. Paripaksa kula nyuwun pamunten.
kula mboten saged ndombani Samba. Ya, yen kowe ora gelem ndombani, sing ndombani anakmu aku, Kresna. Ngantos kejot raos ing manah kula dene mekaten ya sing pangandika Paduka Kanjeng Kaka Prabu monggo yen Kaka Prabu badhe mbelani Samba tegesipun Kaka Prabu malah namung badhe mimbuhi geni menika saya badhe murup mboten ngudi dhateng katentreman nanging malah namung badhe risak ajak-ajak dosa ngupaya kanca monggo Kaka Prabu nanging sepisan malih nadyan paribasanipun Samba menika ngantos nangis lohipun medarahipun kula mboten badhe maring ngampil senjata cakra dipun sekecaken anggenipun sak pejagong kaliyan anak kula Paranggaruda Prabu.